Para bapak, kula panjenengan ngaji ngeten iki lak wis ngeluarkan waktu, ngeluarkan tenaga, ngeluarkan pikiran, bahkan yo kadang awake dhewe jek ngeluarke sangu. Lan nek kotak mubeng mbok menawa sing nggawa sangu, dadi dicemplung-cemplungne mbok menawa nggawa sangu. Kados ngeten iki rekasane kula panjenengan. Kados ngeten iki abote nglakoni istiqomah. Lah kok sampai apa sing kula panjenengan lakoni niki gak ditampa karo Gusti Allah, ora dadi ngamal sing slamet, lah awake dhewe dadi wong sing tuna, dadi wong sing rugi. Mulane supaya ngamale awake dhewe niki gak dadi ngamal sing gak ditampa, maka ngamal niki butuh petang perkara. Sing pertama ternyata awaluha al ilmu. Ngamal niku butuh ngilmu. Mulane awake dhewe arep apa-apa niku kudu duwe ngilmune. Arep salat jamaah niku lho ya kudu duwe ngilmune, Pak. Nek gak duwe ngilmune repot. Nata sof mawon lho, Pak. Nata sof jamaah niku nek gak ngerti ngilmune ketoke panjenengan jamaah tapi kaya wong gak jamaah. Contone jamaah niki enek wong 4 wong 5 sing ngarep niki jek enek sing kosong, lah kok jenengan mangguk nang burine. Gitu. Mangguk nang burine jamaah ketoke jenengan jamaah sebab gak duwe ngilmune jamaah, akhire jenengan ketoke jamaah tapi kaya gak berjamaah. Lha niki lak eman-eman to. Eman-eman sangat. Mulane jek enek sofe niki jenengan isi sofe sing ngarep niki ya mok gara-gara gak cocok karo sandingine lho ya mau nang andingi lho ya, Pak. Lah ya repot ngoten.